Wawasan cerita misteri majalah Minggon Basa Jawa Jayabaya. Kanthi ira-iraan tuku nganggo kelaras kasrat dening Dian Sasi. Wilujeng midhangetaken matur nuwun. Wayahe wis meh surup. Lampu-lampu toko sandangan kuwi diurupake gumebyar padang. Ing jaba toko kari remeng-remeng. Apa maneh mentas udan. Mendunge isih durung ngalih saka langit. Ing wayah surup ngono kuwi sing tuku biasane sepi. Sore kuwi mung ana sawetara wong tuku sing ana njero toko. Aku ing toko kuwi arep tuku beskap mergo sesuke kudu nganggo klambi adat Nusantara. Tokone cedhak omahku. Tur regane murah. Jenenge toko sengaja ndak singetake. Sing jelas ing Kabupaten Blitar. Toko kuwi durung suwe madeke. Nanging sing teko ajek rame. Toko gedhe. Nanging manggon ing padesan. Mung dalaran bubar udan ngadepne surup. Dadine wektu kuwi rada sepi. Aku milih beskap sing dihanger ing ruang tengah. Aku milih beskap sing dihanger ing tengah ruangan. Nganti rada suwe kok rumangsaku durung ana sing cocok. Yen pilihane rada akeh aku dadi bingung milihe. Rin, iki apa? Keprungu jerit kami gilan. Aku tumengo. Sing bengok jebul wong wadon saka arah kasir. Tak sawang wong wadon ngadeg sinambi tangane dipepetke dodo. Pelayan wadon isih enom melayu nyedaki kasir. Paling kuwi sing jenenge Rin, pikirku. Ono apa to mbak? Pitakone ora ngerti. Iki lho Rin. Kasir isih nuding, isih kami weden. Aku malih pengen ngerti apa sing dituding kok nganti kasir kuwi kami weden. Endi mbak? Sing jenenge Rin ngungak neng meja kasir. Lamung godhong garing ngono lho mbak. Nyopo kok nganti wedi banget. Kuwi mangan sing nyekel Rin. Kowe teko kok ilang. Tembunge isih kami weden. Pelayan liyane banjur padha nyedak nyawang kelaras garing sesuai ing meja kasir. Dikandane mau ana sing nyekel, pelayan wadon kuwi ora ana sing wani ndemuk kelaras ing meja kasir. Padha melu kaweden. Kelaras ambane mung selembar duit atusan abang, ora obah babar pisang.
Kasir kuwi diajak nyisih ngadoh saka meja kasir dening wong lanang rada tuwa. Kuwi mau piye lara-larae? Kok ana klaras ning meja? Kuwi mau ana wong wedok wis setengah umur. Kira-kira umure 40-an taun. Rambuté digelung ning mburi. Batinku tak sawang mlaku saka kono, wong wedok kok beda banget. Bedane kuwi kaya wong desa banget. Jaman saiki aku urung nemoni wong kaya kuwi. Jarikan wis masem. Terus dicentingi ireng. Kebayake kuwi yo ireng. Kebayak nganggo kutu baru. Ketok nyeleneh banget. Rin, apa kowe mang ora ngedoli wong kuwi? Kasir kuwi takon. Wong kuwi to, Mbak? Hi, aku merinding. Sing diundang Rin kirik-kirik. Aku yo ngedoli. Pancen seje banget wong mau. Basane barang seje. Mosok arep tuku cawet. Apa kuwi cawet? Aku bingung. Aku cek pisane iki krungu tembung cawet. Terus dheke kuwi nuding celana dalam wanita. Tak takoni sing ukuran nomor piro. Jarene ora usah diukur, sing penting gedhi. Njaluk sing rupane abang loro. Barange terus tak penehne Mbak Sri. Ben dibayar. Durung nganti suwe, Mbak Sri jerit. Lho, Mbak. Kok iso mbayar nganggo klaras kuwi mang piye? Pelayan lanang takon. Hih, awakku merinding kabeh. Aku apa wani cerita iki ya? Ora apa-apa. Saiki wis mulih, wis lunga. Pelayan lanang ngayem-ayemi. Hih. Kasir Sri ngrangkul Rin. Mau yo mung cawet. Neng aku ora pati yo gatekne. Bareng tak tuduhne mantuk. Barang ditampani terus ngitungi duit. Rumangsaku selembar atusane won. Dheke muni matur nuwun. Aku ora nyawang duwite. Nanging nyawang wonge mergo suarane lho ganti ora kaya sadurunge. Lorin, irunge gruwung, cangkeme ombo, untune arang-arang rupane ireng, putih campur abang. Mripate Rin, mendulu abang getien, rambute malih ora digelung kaya wiwitane. Bareng duit arep ndak cekel, tibake dudu duit. Sri Kasir ngrangkul Rin, karun delikne praupane neng gegererin. Aku sing krungu cerita kuwi mung domblong. Kok ya pas banget aku tuku neng kono ana kedadeyan kuwi. Sing duwe toko melu nyedak kasir. Mergo weruh rubung-rubung kuwi. Aku melu merinding. Aku engko mulih kek dicegat pikirku. Mergo saka masjid wis krungu adzan maghrib. Oh, berarti oleh tuku ora mung sepisan iki. Ujare sing duwe toko wong wis rada tuwa. Aku kuwi lek ora keliru ping pindho ngitung duit atusan ning tengahe kuwi ana kelaras. Sing lembarane meh padha. Ping telu iki. Beh,
Sri, neng batin aku curiga karo awakmu. Enak opo atusan kok ditambahi klaras. Pangapurane yo Sri, tak kira awakmu sing sengaja nyeleh. Terus duwite kok jupuk. Mergo ning komputer jumlah duit kurang 100. Lek ditambahi klaras dadi pas. Aku enggal-enggal tuku beskap terus tak duwiti. Timbang saya bengi, aku engko dicegat rerupan sing kaya diceritakne. Tuku celana dalam, duwite klaras.